Kanjeng Nabi ngukur uripe 24 jam ki awake dhewe apik apa ora. Kanjeng Nabi mek ngukur kowe mau sedina sewengi ngaji apa ora. Ya Allah. Mula ngaji ki Masya Allah Pak, pahalanya besar sekali. Sampai wonten sunggalih hadis sahih. Dawuhe Kanjeng Nabi inna lillahi malaikatan sayaratan fadlan. Allah ki duwe malaikat sing bendina niku mlaku-mlaku Pak. Bendina mudhun kok langit iki mlaku-mlaku ning langit donya niki. Goleki wong-wong sing ngaji, Pak. Goleki wong-wong sing sholawatan, goleki wong-wong sing tibaan, goleki majelis-majelis zikir, Pak. Golek wis petuk malaikat ki mandap terus ngubengi majelis niku, Pak. Jadi teng mriki niku enek pas pampeng, pasukan pengaman pengajian. Niki wonten enek malaikat-malaikat hadir, Pak. Nalikane pengajian niki mangke bubar, maka malaikat bubar munggah nang langit. Teko langit dilalai niki mangke panggih Allah ditakoni ya karo Allah ya malaikati min aina jitum. Hei malaikatku teko ngendi awakmu ki mau? Kula niki wau saking Mojosari Gusti. Mojosari ndi Kepanjen Gusti. Kepanjen di Malang. Enak apa ning kono ya Allah? Wonten majelis ilmu, wonten ngaji bareng. Bahas agama panjenengan, bahas nyucekne panjenengan, mulyane panjenengan. Sing ngaji kuwatah Gusti. Pak Lurah dugi Gusti. Nyumbang apa ora duka Gusti. Pak Lurah sing pundi niki kula. Oh, Pak Lurah ini. Ora lho malaikat wong sakmono kae ning Mojosari kok nekani